eka bumi dwi sawah trigunung catur samudra catur samudra pancataru satpanggonan sapta pandita asta tawang nawa dewa dasa ratu katrajang swaraning kara-kara kara-kara jandrane kara-kara bumi gonjang langit gonjing tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi ana lindhu istira kaping 7 mah bungkah bleduk mangampak-ampak ketiga to panjring sapi gumarang tangising langit udan barat salah mangsa kulung pating prengkelung tejo mangkara-kara mendedet erawati gunung longsor tarung padha dene gunung sela gumlundung suarane jumlegur pindha mimis kalontaka bumi kelawan langit kaya tangkep-tangkep lintang pindha rinontok-rontok dadape pating klawer celarat taun pating sorot kawah candra dimuka ler pindha kinepur kepur kinucak kocak gambira laya pintu seloma tangkep ler pindha bujat-bujado menceng wetsya galagil kaya jebol-jebolo pedhite Sang Hyang Ananta buka komat kapit kaya pecut penjarin tinggal akeh dewa ingkang samya kantong kaida dari anjlih kepatawit perbawaning gara-gara kocapa pirsa Sang Hyang padha swasananing gara-gara kepareng giwa nyandak tirta kamandanu katetesaken sirep padha sakala punang gara-gara liring ibarate kaya watu cinutat tengahing samudra suarane jumlegur ayah gundala sasra gundala gelap sasra sewu kaya segelap muni sewu biur suarane sireping gara-gara mijilnya kilurah Semar Badra sak anake katon aning ora ramba Semariku ten prayitno semariku balik
tata gati saya Indriyaksa maruta Pono marakono lan parayang Panca Bayu wisik magulingan limo Cocondolo cocono tejo was tejo ngeten Gus mandek Gus mandek yo leyo nang yo leyo Gus mandek Ana satriya bagus tanpa catatakon sapa kang jatyaranmu Gus sapa sinambate ngawangi Gus Buta njunjung tongko ngendi pracekoratmu babu arep apa Aku Ditya Kala Gendring caluring parik sapa kang jatyaran Gus Aku Raden Ajinamu Sapa Ajinamu Ajimanyu Abimanyu reng Sapa? Abimanyu Lali kok ya orang ya kene iki ora nganggo maskah kok ya Abimanyu Kowe arep tumeka menyang endi Gus ngetutake jumangkaing suku kedheping netra kentreking rasa ora kena wacut entuk mbacut ora entuk memperkosa meksa aku arep meksa ora kena paksa entuk ora entuk aku arep meksa ana ndas buta kang pating jengkelek rambut buta kang bakal ngririt marang lakumu Gus ndas buta tak sampar tak sandung rambut buta tak pancas curiga kacik gedhe dhuwur ora ana jamak buta luwih dhuwur tinimbang satriya kacik prakosa kurang perkosa minum jamu. Kowe iki ora usah macem-macem reng, yah men iki ora usah nganggo jamu-jamuan. Kurang perkosa kok nganggo jamu. Ayo ben ngarang yo, yah men iki nek ora ngono kuwi aku genah ngerti dhewe to, lemes. Mulakno didandani reng. Ingin ngono mburimu sapa kae? Aku Raden Antarja. Balyo. Kowe ora kena bacut. Yen pancen bakal bacut kudu nglangkai bangkeanmu. Suluk Kang. Oke. Utata kati wisaya. Suaramu pales rasah. Akene kadang ya menghibur ya Kang ya. Do slamet Truk. Ayo saka pendongamu Kang ora ana nalangan siji apa. Bektiku katur Kang, tak tampa. Do slamet Truk. Saka pendongamu ya waras Gong. Wis ya syukur. Wah, nganggo kacamata barang. Kacamata apa? Piye Mbak Yu kepiye kono Truk? Apik. Ya syukur. Bojomu piye reng? Kurang gairah Kang. Piye wis jajali karo ta ya. Wong kene iki mikir anak pirang-pirang ora ta ya. Kamangka ngerti dhewe anakku kae ta. Ana ta debok melar ditata-tata. Ayo mula sesuk ki diajari men supaya ki anakmu ki do siap siaga ngono. Iki mau ujube apa, Truk? Iki ujube ngene Kang Gareng reh dene awake dhewe ki mau mapak warsa enggal ya kuwi taun anyar. Taun pira ya lali ya. Ya muga-muga taun-taun kang kepungkur awake dhewe nggone mersudi marang budaya. Muga-muga taun ngarep luwih apik turta luwih kuncara anggone mapan gegladen ana diklet pedalangan kene. Ya syukur. Wis ta kepiye ta jajali ya, Truk. Awake dhewe sinengkuyung kabeh para pujangga-pujangga seniman-seniwati ngayu Jakarta. Ane awake dhewe pamane digameli diyagani seniman-seniman kaya ngene ya siji kuwi semangat.
lara tur ya wis ora nyekolahke meneh karang gending apa wae ya trajang kok ya gur biayane ya ta lasah ngomong kuwi kabeh mau kuwi mersudi marang budaya meh kepiye carane supaya ngayojan kuwi ngrembaka khususe diklat pedalangan turta Suprokasi ngeng mapan ana Anjungan Jogja Taman Mini Indonesia Indah. Ya syukur. Sindenmu ana pira, Truk? Iki ana 3 cacahe. Jan. Sindene awake do kuru-kuru kabeh ya, Tong. Kuru karang ya matamu siwer kuwi kok ya ora. Lah wong samono gedene kok kuru. Kuru rak drijine. Ayo. Drijine do kuru-kuru awake do ginu-ginu. Ha iya. Jan seneng aku. Pripun iki kula diparingke napa sing sigrak sing semangat. Ngersaken menapa? Ngersake kula men sing ndolopi niku do wah ngoten niku. Nek ndolop ki kudune iki lucu ora lucu ya guyu ngono. Ngono asana. Asane iki dolope bayare paling larang. Iya. Ayo mulane ya kajine supit tak peting ndolopi ya Den. Sesuk. Neng Kebumen. Ayo adoh. Ayo. Nyuwun sing sigrak-sigrak Bayu. Banyumas kena dangdutan ya kancane gembira. Apa ya? Ya kancane gisi Banyumasan mboten apa-apa. Eling-eling Banyumas nggih sak tekan-tekane kula nggih. Tekan pundi? Sak gaduk-gaduk kula. Wah. Woi, woi.
jamu nang golongan awak lemu. Iki wektune wis wengi, wektune wis jam tengah siji. Lah kok malah ndower lambemu malah kecigen. Kowe iki garing matane ceko ya wong tuwa ora kena digawe. Iya, kowe. Iki saya Petruk. Kowe iki digedhek-gedhekke, cilik digedhek-gedhekke kon momong adimu, ora do pating delajidan kaya ngono. Asu. Kono nesu ngono mapret ngono. Iki bar mangan jangan nangka apa ya, Reng? Ambune wis ana karo-karuan. Wah. Anak-anakku tole. Kowe iki aja padha seneng-seneng dhewe. Jane kowe iki mau arep sinau, Mar. Sinau apa? Jarene wis sinau kagok ketanon. Ya coba ora apa coba. Kowe iso apa? Iso wae. Titi tundo. Kakatengor. Nem Trisundi Winayang Jati. Mesti nyontong ngene Pak Parman ya. Rasa diketoki Mir. Telu. Wah jan tenanan Semar iki ya. Piro mau telu. Trisunya purnaming sasi. Piye suaraku piye? Apik. Apik. Ayo. Kapat mongko kapat mongko kalimo candala kalimo candala piye iso to sesuk nek wayangan meneh nganggo kuwi ya Oh
Nanem. Nano. Eko tunggal nanonane. Piye ha? Ora apa-apa, karang ya jeneng sinau. Sinau ku ora apa-apa. Ayo men. Aku iki mau ki jane arep nganggo kagok ketokanon aku arep lunga rono. Ora situk. Mengko yen nganti kepleset mengko ndak diseneni karo Mas Wayudi karo Pak Koco. Nek ngene iki ora iso nyeneni mergo lagi latihan dolanan, ngono. Modus. Heeh. Kene senengane wedhus. Modus kok wedhus. Dole anakku Gareng Petru Bagong kae lho, sawangen. Daramu Raden Janaka. Ketok iki lagi landang kayungsun. Lagi nandang kayungsun mergo ngerti yen to ana kahiwangan Pringgondani ya ana Taman Kaputren kuwi ya mau ana sawijining dewi ingkang widodari ingkang jumedhul saka negara Ngastina. Ayo Dole, padha ditutke tindake Ndara Janaka. Aja padha nganti ketinggalan Dole. Gareng Petru Bagong, ayo Pak, ayo Mar.